Waalaikumsalam ono make dokter niki sama seneni sidok niki, Mbak. Lah yo cak sido iki lho kok plontos. Kok malah kaya coro kecemplung got. Loh, sampeyan tau ndelok coro barang ngono, Mbak, medeni. Iya Sampeyan niku Apa cak sido kok si damkar cak aja. sido apa kok mau plontos. Apa, Kumismu Dok? kok mau ilai lapo. Pokoknya ngomong terus kon. Memang itu damkar ta? Sampeyan damkar, Mak. Apa kok damkar? Rambutnya ini tengah entek gitu ta? Iya, damkar. Apa damkar iya. itu, Dok? Kayak ruru wae. Apa damkar? Lah niku senengane iku jare ngerti cowok kecemplung got bae sering ditolong iku mau. Oh iya. Lah aku ora tau nulung coro kecemplung got Bringosmu nyapa mau ilai? Duh, sampean kok nyapo-nyapo sama tiang pundi sih, Mbak Ani? Aku wong Blitar. Weh, Blitar Dok mangkane kok iso entek ngono, Dok. Kan tonggone wajah Entek ya. lah Mas Cak Suro. Hah? Hmm. Tonggone wajah ijak Apa? kan. Jai sapa? Gawe setang. Sebelas wong iki, Dok, ternyata. Berarti tadi duduk wong Blitar cak iku bejuk cak sampean ojo percaya cak. Bijuki. Bujuk iya apa ta? Aku lo asli wong Blitar. Gak percaya piye to iki? Cak Sido iku. Kok gak koyo jaranan, Dok ya? Lho memangnya lek Blitar iku jaranan. Jaranan yo ora Blitar tok to piye to Cak Suro iki. Kok gak koyo nanas, Dok? Lah iki wis kaya nanas modele rambutku wis jempreng kaya nanas ngene ora kaya nanas piye to? Lho kok mandek kabeh. Oh, mboten koyo nanas cak, tapi koyo reok niku mak niku. Reyok piye to Dok, Cak Sido? Mosok Reyok koyo apaan? reok. Reyok model apa? Entek dong. Saya tak takok nyapa brengosmu mau cukur. Kono sasi suro ngono terus mau cukur kabeh ngono tak Cak Sido. Mboten